dewasa. Salah. Ora suwe banjur ketemu satriya, sapa jenengmu? Takon marang aku. Aku jenengku Antasena. Wis apa? Ditepungke wae aku Tumenggung Panigas Rikma. Ya Tumenggung Barber. Wo. Pangkate Tumenggung. Genah kowe iki punggawaning praja. Yo. Kowe ngaku kowe saka negara ngendi? Aku saka negara ngendi? Wiwadi kuwi dadi rahasiaku. Mergo aku wis diweling karo Gusti aja nganti bloko. Aku sak kanca saka negara ngendi? Ya nek kowe ora gelem ngaku prajurit saka negara ngendi, nek ngono cetha. Cetha kowe sak kancamu tekan kene ngetutke bendaramu sing dadi pendhita mau. Ya ora? Ngaku apa ora? Ya dasar kepranyata. Dasar kepranyata nek kuwi aku ngaku. Ngerti ya? Sing dadi pendhita mau sesembahanku Gusti Padih. Niate pancen arep gawe rusak, arep gawe geger ana negara Ngamarta. Lah rak tenan to. Saiki sesembahanmu sing dadi pendhita mau ndi? Tak cekele, tak blengkete, tak bondone tangane. Bondo-bondo wi. Aku sing bakal ngalang-alangi. Oh, ngejaglo to kowe? Ngejaglo to piye? Yo, pancen ning kene kudu perang. Ora perang, ora kayeng. Ayo. Apa ning kene iki arep madang? Ora. Ayo kene. Maju sejangkah tebak dadamu. Ayo tak ladeni sakarepmu arep perang model piye. Wah.